Apa urung? Kula sampun gadah pacangan. Pacangan. Pacangan kuwi mau calon. Calon kuwi mau durung karuan yen tenanan. Kowe dadi bojoku, bakal moyo uripmu. Calone aku dadi ratu. Aku dadi ratu Wirata. Pacangamu yen ora ngulungke kowe patenane. Pacangamu jenenge sapa? Pacangan kula menika wau medalipun menawi wanci jam 12 dalu. Yen paduka badhe manggi dhateng pacangan kula wonten ing Beteng Ler. Alun-alun Negari Wirata. Mangke ing mriku badhe kula tarosaken kalawan pacangan kula. Kudu jam 12 bengi. Nggih. Yo. Iki lagi jam piro? Tak tunggu jam 12 bengi kowe ora iso. Mene keputusan tak ruto paripeksa kowe. Haha. Gunjing langit lapaton lirik kinintang resang mawe gandrung resang mawe gandrung Salongo wah Salindri piye tulungono aku Yai Enco rupa bakal ngruto peksa aku pengen ngepek bojo aku. Aku kandha yen aku wis duwe pacangan. Metune yen jam 12 bengi ana ing beteng sisih lor alun-alun Wirata. Yai tulungono aku. Carane piye? Aku mengko tak etok-etok muja. Mergo aku kandha yen pacang aku kuwi mau gendruwo. Mengko yen to rupa kenca wis temeka jangkan patenono Yai. Wah, goleke gayah wae. Ndi? Pacangamu ndi? Iki wis jam 12 bengi. Kowe malah ngratos tupa kumplung-plung kaya ngono. Ndi? Sabar kumpumiye Raden. Sabar piye? Yah mene iki penake kowe karo aku ngene. Wah. Aku ora pangke. Kowe ngaku